Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Nilam Dela Ardiatna saking kelas 11 AKL 3 nomor absen kalih dasa sekawan. Badhe maca geguritan kanthi tema corona. Gawe virus sing jenenge corona, virus sing iso nggegerake sak donya. Merga kowe saiki dadi sepi. Merga rasa wedi sing nekani kabeh uwong dadi wedi yen mati. Asalmu saka Cina, tambahmu ya durung ana, tulung lunga. Lunga saka uripku, lunga saka negaraku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Nia Wijanti saking 11 AKL 3 nomor absensi kalih dasa 8 kula badhe maca geguritan kanthi tema virus corona. Saiki wis ora kaya biyen. Biyen rame, saiki dadi sepi. Mlaku mrono mrene kudu ngati-ngati. Perkara virus cilik sing iso mateni. Penyakit diwedeni sadonya asale saka Wuhan China kang merambat tekan luwihing negara. Tekane ora kira-kira pisan teka dari wong sor. Kelamun ana kang kena nular padha-padha. Mula aja lena lan dianggap sepele.